jeruk lho Den Mas. Panjenengan nak dereng nate dahar jeruk to? Nek jeruk murung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Doncekke. Ayo jeneng. Oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo dioncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak ra edan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki pot. Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Den manek cen niate seneng mbok ya seneng. Ana beda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora beda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ikan. Ayo aja diwayo, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nya. Total pitik matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya karo mbak-mbak sing cantik-cantik ya yen memajang ayo Mbak Agnes yen memajang mong karo Tetang Yuga Nawala tiba. Selamat ulang tahun yang ke-53 SD Muhammadiyah Pakel, semoga sukses dan berkembang. Oh iya, kula nyuwun fragmen diiringi gending sinom nyamat. Oh iya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Sing dikarepke fragmen apa iki nok? Ya mbok menawa fragmen ketoprakan. Ya salon-alon mengko. Heeh. Sembah nuwun ya kembang wae monggo Mbak Ika kembang wae weton gunung ya
Janjane iki sing dikon mayangki dudu aku lho, no. Oh. Panitia iki jane ngerah Ki Sumaryono. Oh. Ning gandeng Ki Sumaryono njaluk 120 yuta ayo. Dalang-larang lan yo ayo mula trima aku wae 120 yuta kuwi komplit karo mikul diesel. Ayo jejere, Mbak. Pacitan serwi udan siap-siap parian dinggo SD Muhammadiyah Pakel yo milad ke-53 mangsa boronga do dipikir dhewe-dhewe yo mangga yo panas udan ayo TV neno yo ucapan selamat yo kena ndongake SD Muhammadiyah Pakel yo kena yo benike dedel cacahe 7 lho terus mugi SD Muhammadiyah Pakel tansah berkembang dan bermutu. Iya, luar biasa. Ayo Mbak Agnes, yo. Arep benike dedel kan tetep bermutu. Iya. Entuk parcel. Buahe warna-warni. Warna-warni. Selamat milad SD Muhammadiyah Pakel. Murite saya berprestasi. Iya, apik ngene iki. Yo. Jejer ayo jejere. Kuwi lho Tiwi apik, Agnes apik. Engko saya rono saya eli. Amarga wis kentekan kok. Iya. Kok anak enten-entene mono sing ngayem, tentrem. Lah Mbak, titenono ora ono iki. Tuku parsel isine bayem mugi SD Muhammadiyah Pakel ayem tentrem. Tuku parsel isine gula muga SD Pakel bahagia mulya. Iya. Ben pokoke sing gampang-gampang arep tak bedheki sithik pokoke. Tuku parsel isine endok siji mugi SD Muhammadiyah Pakel nampi ridhoning Gusti. Apa kowe? Ayo ik. Wis entek piye ayo tuku. Wis dibedheki kabeh. Agak aku nameng ayem tentrem bahagia mulya. Iya. Kudu berpikir, berprestasi, berpikir. Ya, mangga. Ya. Tuku pastel. Apik iki? Neng urung karuan. Oh iya, wis tok lokke dhewe malen. Tuku pastel neng Moyudan. Semoga anak SD Pakel. Muhammadiyah Pakel. Anak Muhammadiyah SD Pakel. Walik. SD Muhammadiyah Pakel. Kemerungsung. Pikirannya kemerungsung. Oh, dadi kemerungsung to, Pak? Ya ora apa-apa yo. Wis ngono kuwi pokok men. Jadi anak yang membanggakan. Apik yo. Lagi ngombe. Ayo Sa. Ya. Aduh. Jejerku mentel. Jalukane Bagor Brand. Terus
Mugi sekolah SD Muhammadiyah Pakel selalu menjadi panutan dan selalu beken. Ya, apik iki. Bahasane iki cara milenial. Apa? Milenial. Ya, selalu beken dan ngetren. Ya. Ayo ganti Tin. Ya. Tuku bergedel. Bergedel iki kentang dinyet-nyet kae terus digoreng iki jenenge bergedel. Iya. Ning Gunung Kidul. Heeh. Unggul. Ya wis kuwi bener. Ya ora kok domongke kok ya. Ayo aku iki soalé cah cerdas kok ming dinae. Ya wis kuwi wae. Ana diteruske. Piye le neruske? Ayo manut mengane lambemu kuwi piye? Lah wis disebut kok. Lah ora apa-apa wong gelem ora weh. Hah? SD Muhammadiyah Pakel terus menjadi sekolahan yang lebih unggul. Nah, ming ngomong ngono kok digawe angel. Lah salah wis disebut. Ayo sakarepku wong dalange aku ora entuk nyebut. Iya, jajare ayo yuk. Tuku bergedel. Weh lah. Ya wis ora apa-apa, ning warung bareng kok. Iya. Ning Pacitan. Wah niki rada adoh. Iya. Terus Mugi SD Muhammadiyah Pakel menciptakan murid yang beriman. apik. Iya, jos iki. Yuk. Sapa ki jare? Oh, Neti. Iya. Ono gembel. Wono. Ana gembel terus. Gembel gelandangan. Heeh. Ya. Dadi basa Indonesia entuk puas. Ngono. Basa Inggris entuk puas. Bojoku angel. Wah. Ganti wae. Bojone angel kon apa? Gaweane mung nesu. Heh? Gaweane mung nesu, Pak. Ah gaweane mung nesu ra yes. Diterima-terimake karang jodoh ki di tangan tuh. Iya. Terus Kagem SD Muhammadiyah Pakel. Tansah sukses selalu. Tansah sukses selalu. Ayo Bu Pras. Iya. Aja di anuse iki kadang kula malah mau bengi iki dadi apik banget anune Prastiwi, apik dhewe di antara parikan-parikan. Ya, soalé le mikir suwe dhewe. Ha iya. Lah ya to urute ndono iki suwe banget. Ya, ya. Golek walang. Golek walang Ning Semanu. ning Semanu terus. Iki ngundang dalang. Ra iso dadi panutan, ra iso dadi. Ora apa-apa, terusno, ra iso dadi apa? Pokoke ra iso nggo panutan. Oh iya, ya wis ora apa-apa. Sing penting aku ditanggape kok. Iya. Lan ra iso digugulan ditiru. Nah, sampe apa-apa. Iya. Pokoke aku wis duneke dalang edan, dalang koclok, lagu gulan ditiru. Ah, ora masalah. Iya. Wis ben ora masalah. Ayo panasutan. Monggo. Wis dadi remuk-remukane wong. Iya. Ya ora apa-apa. Panasutan aleng-aleng caping gunung. Monggo kanca-kanca penabuh ya. Misoa caping gunung. Ya, Natyan Waton sarata lanang
Hino mane monggo Hinu mane banyu bene ya masih dek jaman yo pras dilagokke yo monggo o a o e o a o tak gelap yo o a yo jare gelap yo iya sinande-nande iki uga ana WA no ya saka penyanyi Bapak Tumiyono ya Direktur Wika ya nyuwun lagu Bajing Loncat yang nyanyi Mbak Ayu oh ya untuk Mbak Ayu saya transfer 1 juta oh ya untuk Pak Bucange 1 juta untuk Kaswiyoga 1,5 juta oh ya wah jan ya nalangi meneh ora apa-apa ya mlebune transfer nang rekeningmu siap rasa kuwatir no. Tak talangane sesuk tak dedele talange heeh dadi men gemrojok langsung ya ayo teruske
matur sembah nuwun ya caping gunung sing ngersake panjenengane Bapak Imawan Wahyudi Wakil Bupati Gunung Kidul ya sing kepareng rawuh bengi iki nok ngono ya Mak iya ki uga akeh susulan-susulan awala saking Mas Bendol Sugiyanto Semanung Gunung Kidul nderek mangayu bagya milad SD Muhammadiyah Pakel ya nganti lali ora ditulis nyuwun lagu apa iki ya engko dicaosi ora waton mbok menawa manut karo awake dhewe Mak sajake ya ngono ya karo iki panjenengane Mas Fajar ya Mas Fajar karo Mas Jafar oh ya iki arep nderek nyumbang lagu lan ngendang matur nuwun oh ya iki salah sawijining penggemar wayang sing duwe cacat netra no tegese cacat netra ora iso nyumurupi marang gelaring jagat miwah padanging rembulan ya iki kepareng arep nyumbang ya ora apa-apa mergo iki dienggo pamecut tumraping para awake dhewe ingkang diparingi raga wutuh sing cacat netra wae iso belajar ngendang iso belajar nembang awak dhewe sing wutuh kok ora gelem nguri-uri marang kabudayane awake dhewe iki ora prayoga lan ora becik iya pancen bener ayo Japar iki Japar iki senengane le manggon adoh kok wong cetha ora weruh kok dadak tekan kono barang. Ora kaya goleke gawean wong. Oh, wis nek ngerti arep pentas kira ya mapan. Lah iki kancane wis munggah dhek sing goleki nggon. Warataya kowe nabrak salon. Iya. Kok malah neng kono senengane. Ya iki dadak suwi to par ling ngenteni kowe. Ngono ya. Ki Mas Fajar wis munggah. Oh iya. Kari ngenteni Japar. Iya, alon-alon dituntun jak mlayu wae. Mesake ora. Dituntun kok jak mlayu ora. Wong ora weruh kok kesandung malah tiba. Iya. Bot-boting labuhe sedulur tuwane ngoten iki, Pak. Nggih, sampeyan mang mapan tenggen kendang. Iya. Mapan tenggen dituntun pisan. Warataya kowe nyampar akual telu langsungan ya ora apa-apa ya lah ya le deleh apa ya sak nggon-nggon lah iya gaya dadak nggo kacamata barang ki ya ngopo kacamatane miring kok wis kono wae santai lah kaya imik pelindung debu hah pelindung debu. Oh, dadi men ora kliliben. Nggih. Wah iya. Ya syukur. Mau bengi Mas Fajar ya rawuh. Iya. Kula wau dalu wonten daerah Maguwo nembean. Ngapa? Anu ndandake alat kerja. Apa alat kerjamu? Laptop. Waduh. Iki lho nok teknologi sing maju kaya ngene iki. Mas Jafar iki ora nuwun sewu ora iso nyumurupi apa-apa kowe dolanane laptop. Iya. Uripe ngagem niku. Oh ya syukur. Saderenge tembang kula badhe ngajak para sedulur sedaya supados ngucap raos syukur wonten kersane Gusti Allah. Awit SD Pakel tasih kersa ngantenaken program lulus dari SD harus khatam 30 juz kan niku. 30 juz napa kalih juz? 2 kali jus nggih. Monggo nun sewu kula wau bar mirengke sambutan wau kula terus buka-buka ten artikel. Waduh. Sok sapa sing gelem ngapalke utawa ndawamake Al-Qur'an niku negarane utawa daerahe bakal ayem tentrem. Lah monggo sakniki awake kiambak nggih ngertos kiambak negari tetanggi kenging virus. Monggo virusé men jenenge kaya merek mobil. Apa? Corona. Kowe rumangsaku kowe iki malah anu ya gelem maca, gelem sinau lho. Iya, ngerti virus barang. Niku awet nggih ngendikanipun tiyang sepuh sok sapa isih gelem sinau kuwi wong isih bakal pinter. Ning nek wong ora gelem sinau niku bodhone wis cedhak. Oh, aku iki ngendi ya ngono kuwi cenan. Ah, nggih. Ya, kowe nembang Idam Sari. Sing nendang mensi sapa? Fajar. Ya. Ya. Wong ayu
kurang dhuwur. Sebentar Mas. Kaya Kaya ngene rasane wong nandhang asmara. aja ditambahi rasane ndak nganu kliwat. Iya. Apa ta awakku dhewe do tewa jawataka welasana mring wak mami Kuwi sing anu sing ngendang kuwi dipenerke sik kuwi. Ora dipenerke tangane mah ngeplak pengendangku. Oh iya. Bener dong, Lek. Upama dentang tulunduyung. Ya. Umpama nakoda tanpa prau sasat sarah ing Jalatri nyidam sari as mara ya iki kejaba iso nembang ya pinter MC ya pinter dadi penyiar radio. Oh iya to. Heeh suara swadesi kanca prihatin lahir batin kan. Nggih. Iya sing nyiarke iki apa jenenge? Sapa Jafar iki. Ya kula dhek ya selawase ya prihatin tenan. Ya upama prasetya ing ati sang kumanteleng netra rinoso rasa rasaning priyo dan sesek upama trampil ngendang ngono malah takon ganti pengendangku iya. Mau pengendang wis kesel. Lah iya ning ya tekan panggung suwe. Lah iya. Mangkat dhewe-dhewe ya mesti keblasok. Unak cemplung kalen. Lah kowe iki kurang ajar. Karo kancane kok ngono kecemplung kalen kaya kowe iki weruh-weruh. Wah, nek kula niku nek kon lomba kecemplung kalen paling ya ngomong sikik dhewe. Aneh-aneh par kowe iki. Ya. Sing marake rada pripun niku lek aneh niki. Heeh, pancen ya. Nalikani ro ing dalu suara keyboard atiku lam-lamen sira wong ayu mati ora bakal lali lakae intane prati
Fajar maju kene. Ya. Kula mbayangke siji lho niku yo. Apa? Nek umpamane Estu Fajar niki dadi pengendang jenengan. Heeh. Terus niku mengke sing kira-kira sing kudu ngemat niku dalange ngemat kendang napa kendange ngemat dalang niku lho. Wis ora ono sing mat-matan. Iya, wis mesti gesek kok. Lah niku. Ya. Jejer wah ayo padha baguse. Kaya salah kopling ngene Demek. Apa? Salah kopling. Salah kopling piye? Waton makdul. Ya, nyanya dadi iku sangunya paringi. Wes. Wah, kuwi sik Fajar wis kowe rasa njaluk tak gawane wae. Paron ya. Ya, paron. Ki Fajar. Apa to paro dhewe wong loro? Sago ora? Nek ra sago ora iso tak kei. Hah? Ah, kene ora urung ya kon marokke ora dienggo dolanan wae. Oh. Ah, wis kana tangane uthik ora seneni karo kuwi. Sapa iki? Ona Sutra kuwi. Ya. Terus lurus. Nah. Wah, gayane sing mburi kaya weruh-weruh wae. Iya, tangane dipenerke kaya wah kowe. Ya, wis ngono kuwi wae. Ampun, Pak, mangke mawon. Lah dijagani mawon terus ya. Terus. Rem. Oh iya seneng nganggo dolanan kaya ngono. Caloro ki nek omong-omongan lucu Iya. Ya pancen bener kok, Mak. Dadi aja ngemengke karo wong cacat. Ya, karo piyai cacat kuwi ya. Kuwi ya titaing sing gawe urip titaing Gusti Allah. Ya, mula aja nganti disingkir-singkiri no. Ya. Pancen bener ngono ya, Mak. Iya, nyatane kepinterane ya ngendang ya trampil. Lho, kuwi mujudake sawijining kebesaraning Gusti, kebesaraning Gusti Allah. Le maringi keadilan tumraping titahe. Ya. Diparingi cacat netra ning iso ngendang apik, iso ngendang trampil. Diparingi netrane iso nyawang apa-apa ning malah ana sing ra iso ngendang tur akeh. Ya. Lah kuwi adil sing moho. Ragawayana ngancik di negara di Nina Sunda. Ya, bajing loncat, monggo diaturake, ya. Ya. Jaipong, ya. Bajing loncat, bajing loncat, tanah, aduh, abdi lepat, narosan ketinggalan.
Matur sembah nuwun. Ya. Mbak Ayu ya kepareng ngaturake. Ki mengkari dua pamundutan dua pamundutan saka Mas Bendol Sugiyanto Semanung Gunung Kidul ya ning ki ra ana lagune. Oh iya. Lah iki sing siji saka panjenengane Bapak Sudiyono Pakel Baru. Oh iya. Piyai kene sajake Pakel Baru ya. Nyuwun Framen ya. Diiringi gending Sinom Nyamat. Oh ya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Diaturake Mak. Iya, iki fragmene fragmen apa? Aku dhewe ya urung dong. Ya. Karepe kepiye? Sinom Nyamat. Ngono ya, Mak. Iya, monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudhun. Ya. Dirampungke iki lagu-lagune no. Ya mengko gek teruske lakone ya Mak. Iya. Lakone lakon wigati. Ya iya. Ci, Pak. Oh wis to. Ya, iki pamundutan Sinom Nyamat. Ya. Ning nganggo fragmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Ya. Sapa? Sing arang sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe. Ya. Rasa wedi ngono ya Mak. Iya awan waras kok anggere mangkat nyambut gawe kok masuk angin kuwi ming psikismu sing kena iya kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi Pundi Pak? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Wonten permen wonten. Fragmen. Oh, fragmen. Oh ya wis sing lara iki kupinge barang ya ora apa-apa. Karo Tatin. Iki suradane kula ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Nggih niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus Tatin nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mas Broto Tatin seminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana. Angel no, angel. Ya. Sing apal lagi kuwi ngundamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Tuk tuk tuk. Ten Mas. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarine panjenengan lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa Pak? Psikis. Apa kok anu, pokoke alasan to. Kowe iki mengkon mikir aku ming mergo awakku rada lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok. Oh, piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan nika sehat. Alhamdulillah. Den Mas, Piye? saestunipun kula menika ajeng omong. Apa? Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong piye? Omong. Angsal? Oleh. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ayo iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Piye? Saestunipun kula aku isin ya arek ngomong.
Piye kok? Den Mas. Lendas-lendus ki. Piye? Kula menika Kowe ngopo? tresno kalian panjenengan lho Den Mas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku alik lho. Kok ora kuwale panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to Den Mas menika lho? Ha iki ceritane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke cerita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke cerita. Yo Pak yo. Heeh. Mbok Kowe- purun. Kowe kaget no ya. Mene. Lho. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Mulai langsung muni. Minten. Ngono dadi Siap. kanu dramane iki kecekel baleni Tin, baleni. Baleni, Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten. Ngono ta kaget ora kok. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresno kalian panjenengan. Loh, minten. Nah, apik iki Lah semua. napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho Den Mas. Merentul. Nggih. Gon ngendi? Nggon mriki lho, nggen mriki. Ngono ya. Subrata kok cengengesan. Nggon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to Den Mas kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe Pacangan. pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Wah, panjenengan tresno kalian Ika? Oh, nek Wis ora apa-apa. tenan nek iki. Asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora Kak? Ora. Ah ya wis. Nek gelem ya wis. Tak omongi. Cempluki jenenge asli Ika. Wis tak telusur neng kono neng. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener. Ra apa-apa tresno iki ra apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning Lah rak kok Ning rak pawakane ngono. ning rak pawakane Dicondro Ika dicondro. ki ki apa? apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho, Lho piye? mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang. Lah nggih panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nek nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih rak nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak ra iso dipeksa to, Tet. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, rak tenan to. Kula rak nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek ki ngopo lho. Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku ora. Lah iya dengkulmu mlocot. Maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresno karo aku, Inggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok teku lah. diwayu Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso Tresno kuwi dituku Ora kena dituku nganggo apa wae. nganggo apa wae. Lah kok sik omong aku terus kan. Heeh ya. Nanging
Ijolan wae apa, Pak? Mah Tin Mas. Nanging tresna menika jalaran saking kulino lho. ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenengan kok nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba. coba Manismu. Iya. Angun. jeneng wong ora tresno ki ya pihak-pihakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresna kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kowe tresno to, Heeh. ning aku ora. Terus umpamane Kok mengumpama terus to ya. oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan niku mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Nek mung sebabe ikan, mbok ikan dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki kejaba nek sing geret ki Ika. Waduh. Lah kok kenapa Ika ora ana nang kene sing ana aku. Ana ning bayanganku. Wah. Apa iso ming bayang ketok iso? Ming karo bayangan iso? Iso, aku kulino mbayangke. Pokoke aku ora iso. Hei, Hei. Apa Den Mas? Aku lagi takon cakepan lali e. iya, takono. Larang apa kang si sampun dahar dereng. Wis, Dahar kalian apa? karo telo. Dahar kok telo ki piye to? Duwe ku telo. Jenengan gadah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Wow. Den Mas Broto krocok bendho. Kok mengenyon Yuan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora apal to. Para tamtu tak
dahar jeruk to? Nek jeruk murung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Ki. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke. Ayo Kula jeneng. oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak ra edan to, Ten? Lah napa ta? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Den manek jen niate seneng mbok ya seneng. Ora beda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora mbeda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ikan. Ayo aja diwayo, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Loh. Ya nyoh. Panjenengan niku kok apa-apa nyo ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Mama tanpa potol-potol ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualek iki lho, kualek. Ya wis men kualik ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualek? Kowe ora mbeda aku to. Ora beda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek upami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk Ya ora entuk. Udu muhrim. Udu muhrim. Nah. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi, aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kowe arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Loh. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Lho, Jenengan kuwi- seneng nek aku edan. Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki mung ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Lawe. Wah, kok murah men. Mosok kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Korok. Den Mas, panjenengan menika janjane iki ora seneng iki sebabe menghargai ka. Ora kuwi. Lah ngapa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe, Ten. Mbok aja omong ora tresno nek urung
awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan niku nek jenenge ngono kuwi nglanani atine wong wedok lho. Subrata mlayu. Larani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga minta. Wis tok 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 tok. Aja lunga, Den Mas. Tok tok tok. Wis nyokin dum-duman dhuwit sik aja ngono enggak. Apik elehmu ngetoprak lumayan nih. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik pemain wedok kae ngono. Heeh. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Aja. Ngawur lho. Serampung mau ora gelem saiki arep. Kowe ngetoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Sapa? Wis Mbak, ngaten ya. Wangi hihi hihi Ya, piye? Mulai apik, Pak. Dibati terus ini. Paraku Wah, edian suaraku sing gelengkeng. Ayo. arsa Karsa wis mati kok. Wis mati. Oh wis. Wis. Nakale ra jamak-jamak. moni neng pelah Anggong nyama Anggung nyama manas ya. Loh, piye apik tenan to anggunge? Wah, ora mantra-mantra kutut nek iki jan.
saya dalu mundhak monggo saya dalu mundhak iya aku ditirokke senenge ra jama-jama kok ayo tri asri mangga ya rada dimangapke mangga lho tegese lambene iki mangga nah rada kemayu sing jeneng sinden ki kudu kemayu ya terus iya kudu iso mamet prana iya Pak mangga nah ya mangga iya mangga iya mangga ala mangga ya ala mangga ya ala mangga kaya mandelo to. Penak tenan lho. Ah wis sampe iki bocah iki. Midanget ing kang Pramitra. Wah, jan. Wah, wis esuk ya ana kru. Ya ben. Pramitra. Kang me. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Makili swara akeh ngono ya. Iya. Neno. Lemu nganu ngarah-arah nada kok kangelan wis ora apa-apa ya. Nangalan ya ben. Ya. Ya. Wangi-wangi ya mas ketemang. Iya. Para ati. Gironge rada mapan iki. Ora kaya pasino mau. Sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Kesusu-susu ora karo-karuan. Heeh. Aning mah dadi apike jenenge kontemporer. Ha iya.
Girong kok kontemporer ora. Monggo, ya. Omben Na na bel kok suarane mak. Endi? Sinten? Kowe mau mburi klir mon. Suarane bele mak. Bel ki arep ding dong dong dong. Mangke minggir kabeh ya, Tru. Ya mau apa to, Kum? Sama kuwi. Ata omben no tutute kuwi doa penake kira ki nggon ngono kuwi iso kaya kambatan iki kecekel kambangan kambatan pakan na terus neno enggak trahing kambatke aduh lae wong bagus terus dintekke ya terus ayo neno mbok ditibake anu terus kuda lumping kuda nyungklang ala kuda nyungklang kuda lumping mingkal Bandung suwe banget ora metu kowe ya mesake ya monggo
Duh. Duh. Aduh. Lae wong bagus. Ayah, coba. Wangi-wangi yen lemas Arto tibake ketawa ngopo? Hah? Arto tibake ketawa ngopo? Kok tak tungdang tungdang tak tungdang ketak. Kaya Mas Didi kuwi. Tonyo lho truk kowe. Ngane Mas Didi nek ngandani ngendang ketok. Ah iya. Nek nyatane ya minterke wong pirang-pirang kok. Ah iya, ya ora maido. Ora yo piyai pinter tenan. Ha iya. Yo dibacutke, Reng. Ayo. Mumpung iki piye arep nganggo campur sari Setiaji apa piye? Wah, ora maju. Ora jalan saiki wis. Wis bubar jan. Campur sari kok meng lota latihan. Iki ora ngerti iki campur sarine kene kebanggaane Sarasultan padahal. Anggres pembukaan, ha iya wis. Ngeri pokoke. Sing ngendang gomblo ayo wis. Kaya zak-zak kae wis. Iya. Yen dekno do dapusi ya gelem ya ta iya. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo genti tiwik iki. Masuk angin apa piye kok mau kok kaya nglentruk. Kaya ora semangat. Ayo ganti tiwik. Ya. Ya di nganu di semangat kaya. Ayo jumeneng. Ya iya. Maju kono iki penonton streaming isih 15.000 lho. Oh iya. Seluruh dunia iki do nonton kabeh. Ning mbuh do nonton streaming apa streaminge nonton sing turu. Ah iya. Sing penting ora kuwi kok, Gong. Sing penting gelem nyetel wis apik banget. Ah iya. Ya. Ayo arep nembang apa kowe? Napa, Pak? Asa karepmu lak enehi kebebasan. Ya. Kowe tak kon nembang sing basa
gayang-gayangan ya ora pas. Ya wong piyaine alusan. Sukma. Lho. Alusan kok sukma. Ingkang slow mawon nggih. Ingkang slow. Iya. Ingkang slow, monggo. Ora ngira nggih, Pak. Hah? Apa? Ora ngira. Gayane muni cocok, ora donge cocok. Aku ngguman anak buah Sultan Trenggana iki cendong ngono. Iya mangga. Ora ngira ya ora apa-apa ya mangga dados. Apa Kang jenenge? Ora ngira. Karyane Ki Narto Sabdo. Nggih, Pak. Ya wis. Bali ning gone. Ya. Terus saiki arep menampilkan sapa? Menampilkan kalender. Tunjuk diasmu lho, Kang. Menampilkan sapa? Mantan penyanyi Sultan Haji. Wah iya. Sapa mantan penyanyi Sultan Haji? Ambian ya tau disewa Sultan Haji sapa? Agnes saya. Agnes iki mbiyen nyanyi nang kene kerep banget heeh. Bintang kecil mbiyen, bintang cilik. Ha iya. Ya. Ya Nes, ke kanca-kanca Sultan Haji kae liburan men do nom-nom. Sakniki kuwi ketok tuwik-tuwik. Wah, wis ora kalap wis, Don. Halo, Om. Heeh, kae wis dudang Om, wis do wangun dudang Mbah. Iya. Wis do tuwa-tuwa. Wah, mbiyen ya laris Sultan Haji iki pemaine ro pendolope akeh pendolope kok. Ya saking gayenge jaman semono ya Gong. Heeh. Ya, iki ana mawon sing nyuwun tembang kangen ya Gong. Eneng, ya daturke ya. Ya.
ben dibawani ro Agnes. Heeh. Napa Pak bawane? Bawane apa terserah manut karo kowe. Ya. Cendak mawon nggih. Hah? Sik cendak. Ha ora apa-apa cendak ya. Kesenengan ngono. Truk, ngadeg kok sik truk. Ngopo? Lek mun nancep iki ninggel sirah jangkrik kuwi lho mesake ndam. Oh. Mesake. Ora tegel aku. Nek nancepke wayang ki ora ngawur akeh kewane. Nganti mledang-mleding arep ucul ra iso. Wis tak uculi kok. Ya. Kancane nyangking pokor kencanane sandang kalawan pangan ya iku nipun wong melek sabarna rimo tembang kangen monggo ya. Yeah.
ora bisa tak pancing kok ora metu. Iya, wah ndene ndi ana nane. Anggere muni wis joget wis ora ngerti kesel. Ha iya. Seneng marai semangat kaya. Ha iya. Pecinta wayang ki werna-werna kaya truk. Ana sing genep, ana sing ora. Ayo kudu awake dhewe kudu iso nampa. Iya. Heeh. Ayo Elisa iki sekali-sekali didadekke sing terakhir. Iya. Ayo sa. Ora apa-apa. Halo, masih semangat ya? Iya. Wiwit. Nggak apa-apa, ini gayang kudune ya Pak. Heeh. Semangat aku baru lagi joget. Des. Kae ngangge muni krungu gamelan mesti langsung joget wong kae iki weruh gamelan dimomoter kowe joget kok. Yo, monggo. Diaturake apa sa manut karo kowe? Nggih, lali janjine mawon. Lali janjine. Ya bawani sedela terus lali janjine. Ya. Dina Minggu kang anane pijer semaya Pinter golek alasan ngandar-andarangan duka aku wis ora
edan. Bareng Elisa sing nyanyi dan penonton sing sebelah langsung pasang HP kabeh. Ora ketang gayane ming ngene iki ning jane baterene entek ayo. Ayo men ketok kaya ngrekam kok ya, heeh. Kenapa-napa semangat nggih. Semangat selalu. Iya. Janjane kowe Edom sing nang joget saya akeh. Heeh. Engko nek nganti diteruske meneh dadi pasukan joget. Ha iya. Ya apik tenan kae. Heeh. Ha iya. Nek ya kejaba saka kuwi truk, kejaba piring. Eling karo kewajiban. Ha iya. Wong kowe karo aku dikon nderekke Ndara Werkudara karo Ndara Kresna to. Kae bapak kae isih ngatang-ngatang kaya ngono kae. Tekak wae yo. Lho. Tekak dungkulmu mlosot ora. Amarai nganu ora duwe kesempatan santai. Ora duwe kesempatan santai sing jeneng wong tuwa iki nek wis tuwa. Kuwi dadi tanggungane anak. Mula kowe karo aku ora wajib kesel, aja wajib sambat. Nek ngupakara karo piyai sepuh, ngelingana jaman biyen kowe diupakara karo bapak. Ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo suwani yo, engko ndak entek wektune. Ha iya, iki mung kurang sedhela kok. Heeh ya.